melempar manggis Manggisku lempar manggaku dapat Ku coba melamar gadis Gadisku lamar jandaku dapat Iya zaman edan ayo Hurra hurra Manuke cucak rawa gawa buntute sing akeh wulune yen digoyang ser aduh penake hey yo kudu rumeksa yo lagi Jamane dan wong tuwa rapi oleh perawat rawane yen bengi nangis bae amarga ngerti karo mantuke manuk kotor ya sampun katur manuk cucak rawa sampun kater sampun wetenge iku lho gimlah tenan ya Mas Gimbul mau nganti Mas Gimbul